Halo lo guys, terima kasih sudah mengklik video ini. Dan jangan lupa guys, klik tombol subscribe, karena subscribe itu gratis. Guys, ini cepluan gue. Wah, sekali. Mateng-mateng gue. Lek wong desa ro. Ini cepluan. Lur. Wis mateng jalur. Lur, mak klethuk. Wah. Kada iku semua pegon yo. Pegon gak pangan. Ayo kok malah mangan cepluan. Ini bisa gampang yuk. Gaskan kui. Nasi. Si, biar nasi. Iki si, banyak lagi si. Si, banyak lagi si. Jangan lupa like and subscribe, Lur. Oke. Aku mau patah banget iki. Kang. Larang matok langsung udara nesrot, Lur. Ya terus. Lain kali kok celup ning ngene. Udara mesti lirih ae. Kene umbul iki. Yo. Loh. Masuk Kang Ipul. Mas yo.
gawe konten. Ora layangan kok awas sing on. Ada singone cilik-cilik tau iki. Angel teman tuturanmu. Angel teman. Ngerusaki. Yo. Lah, kalau tukang rusak-rusak. Tukang rusak-rusak lo. Ngajak ngepok nih ya. Minta sesu. Wah. Ke anu. Iron. Ayo kota. Padahal sandal lu sing pedot sing isih kene lho. Tinggi de. Ya jalane pedhen saiki lho. Belum njur. Njur cok. Nyasang lek isa nyasang. Enggak. Nyasang pit kok kono, kok kono rono yo. Atuh pas iki sak iki. Iki tak rekam bae. Sumpah nyasang kan. Thank you.
Ya Ron, puas Ron. Masuk. Masuk. Enak Lur. Nomor ambil yang. Yo yo wes. Skor. Ini kok ndek dulu, ndek dulu. Whoa!